Sadaya kula badhe ngaturaken dhateng panjenenganipun para lembaga ugi tiada sinaosan ingkang tuhu kawula tresnani. Kalau minangka paraga saking panjenenganipun Paniti Busana inggih punika Mbak Rini Action Wedding saking Kelarasan Sumerjo Tentu kapareng menika Jackson kalian Duta Suara Audio Sound System. Ugi dumateng kathah kula menika juru sungging utawi juru foto HM Studio Foto saking Laratan Wonokerto kemarin menika amung kewala Jackson secarangan sound system Duta Suara. Ugi dumateng panjenenganipun menika para lembaga ingkang wonten saking Trata Kadung kawula saputra Paniti Busana Mbak Rini Action Wedding kabar mugi nuwun coba pangestu panjenengan sami kang sami pindah lenggah dene napa anggen kawula nindakaken ing mangke kirang nuju krana kawula nuwun lumunturing samudra pangaksami ingkang agung. Ugi dumateng kakang kula ingkang wonten dalem kakang kula wargaku Sumerjo Krajan saha sakiringanipun panjenengan sami sesarengan kalian di dalam Pramono Jati ingkang ijil saking Laladan Dusun Jumberwangi. Nanging punika kula boten kendhat ing panjuwun dhateng panjenengan sami ugi boten kendhat anggen kawula tetunggal dhateng arsanipun Gusti Kang Maha Wikat ingkang Maha Asih anggen kawula tumandang mugi pikantuk nugrahaning Gusti kepareng kawilujengan ingkang kawula suwun tumanduk warga-warga pamat bugati lan inggih panjenenganipun menika Bapak Purnawan Ibu Diyarat Mandi ya. Anggenipun anggrakin Sekar Cepoko Mulya Maharjo Putra Amiwa Siwi mugi-mugi tinitepaken pinengku suka kelawan basuki.
Para bapak semua ibu, kula ugi kedonga dumateng panjenenganipun menika Mas Ayu Frida Oktavian Dali. Anggenipun kapundhut lamaing permundo silaing wong akrami ateges menika kapundhut garwa ingkang nami utawi paringan asma Bagus Adi Riswanto. Putranipun menika Bapak Edi Santoso saha Ibu Sungini Suwardi. Mugi-mugi anggenipun sami lelunggan tumuju ngayahi samudraning gesang tansah manggo yuwana lestari anggenipun jajodohan. Bapak Ibu menika sinambi antaran kula makai kanthi cara dadi nggih Mbak Rini anggenipun antukar pisananipun risan pinanganten putri saha pinanganten kakung kepareng kawula hangayai inggih menika cekson jajarengan duta suara.